Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggep kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegitimasi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegitimasi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur. Berarti ganti kelamin ndak apa-apa. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha wae ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegitimasi, yang satu berlebihan ekstrim sampai nggak bina. Tapi natijahnya sama, sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri, itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Tentang ilmu tafsir kaidahnya itu pokoknya kalau makiyah itu turun sebelum nopo hijrah. Nah, Madinah niku turun setelah nopo hijrah. Meskipun secara geografis turun di Mekah. Misalnya surat Fatah itu turun di Mekah. Tapi setelah Nabi posisi nopo hijrah, maka surat Fatah tetap berkategori nopo Madaniyah. Padahal turunnya di Mekah karena turun pas Sulhul Hudaybiyah atau pas Nabi di Mekah. Kaidah Makiyah juga sama, bisa saja Nabi pas jalan-jalan di Syam atau di mana kemudian ada surat itu, maka berstatus Makiyah asal periode itu sebelum apa? Hijrah. Kalau terang ulumul Quran ya. Imam Syafi'i ketika ngarang kitab Ar-Risalah, Ar-Risalah niku karangan kaul jadid Imam Syafi'i. Niku memulai dengan kalimat, kula eling, والكفار صنفان, orang kafir itu ada dua. Ketika Nabi menjadi nabi, diutus jadi nabi, itu orang kafir itu ada dua jenis. Satu jenis yang tidak ahli kitab. Ini ku kafir Mekah, jadi tidak Nasrani juga tidak nopo Yahudi. Nah, bahasa yang kayak saya itu non Semitik nopo. Bahasa yang kayak nopo non Semitik, tidak punya kitab samawi. Ini penting ya. Kedua, kafir-kafir Semitik. Ini ku kafir-kafir yang punya nopo kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah, bahasa negara ya nggak ada bangsa Indonesia, nggak ada bahasa kafir, no. Semuanya warga no, Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga, no, warga negara Indonesia. Jadi, kulo nu sering ditakoki tiyang, sering kalau disowani tiyang tiyang bela, "Gus, ini itu hukum negara, bukan hukum agama." Jawaban kula enak ora melok ngomong kon bela, aku wis pokoke biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nak sampean kepengin maknani Quran sesuai tradisi ulama sing مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu mikirnya ngoten nggih. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu, kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik, musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya, ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewe. Engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas. Yo ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafat Allah, tapi ora paham. Dadi yo aneh wong kafir yo pancen wong salah ku pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Rungokno tenan nggih. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikan Tuhan, ya napa, menfisikan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata, Uzza, gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, "Muhammad, nggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu?" Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka, kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikon dawuh Allah, قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andai kan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu nggak ada ayat لا أعبد ما تعبدون, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya, iki rodok jelimet ben iki rodok pinter. Sajane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi kena sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya kan rodok jelimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga قل يا أيها الكافرون di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa? Yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani, Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh الله ربنا وربكم. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Ya, jadi ya rada jelimet, tapi tak latih pinter kayak paham ya, kemajuan. Jadi paham ya? Ya, ibu-ibu paham ora paham. من تشبه بقوم فهو napa? منهم. Mangger gayane paham, insyaallah ya paham, paham. Ya, saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya جاء زيد وعمرو, Zaid datang dan Amar. Berarti Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena العطف يقتضي التغاير, kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Jadi orang kafir itu satu من أهل الكتاب, dua والمشركين. Artinya musyrikin gaya kafirnya beda dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan والمشركين karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu يقتضي التغاير. Meskipun lafadznya sama sekalipun, misalnya ada orang bilang جاء زيد وزيد, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin, meskipun namanya sama-sama Zaid. Tapi kalau dikatakan جاء زيد وزيد, pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf يقتضي التغاير. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah apa, pohon besar, menyembah apa. Disebut era modern disebut non semitik, tidak punya kitab samawi. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan. Dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan. Cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga, yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga. Makanya mereka protes, Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli napa? Kitab. Karena yang maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah, problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini, sehingga kafir ini semuanya kafir, semuanya tauhid. Wah, ya repot nah. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama. Karena ahli kitab sudah banyak benarnya, itu menuhankan Allah, percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji, masih takut suul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bersama bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, nggo jalalan ngalor ngidul, ora mesti mlebu swarga. Ketua partai Islam iso ketangkep nang Islam. Oh, itu kan repot, wis ketua partai pinggir gambare Ka'bah cek ora mesti. Lah kalau mereka enggak, mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai, dia murid 60.000, iso miber kabeh, jek suul khotimah cara kiai-kiai jenenge kiai sapa? Barseso. Dadi loro. Dadi wong Islam itu loro. Kalau mereka enggak, mbok bedua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di. Nah, makanya ini terus kita tidak beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga apa? Neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwe angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwe angel. Lan akhirnya keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok-rontok sisa-sisa niku asline. Mergo anggere wis mati iku dianggep wis bar. Repot. Tapi coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, dadi salat mayit itu artinya ya ndongakno mayit. Ya ngono. Cuma gayane nganggo salat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Ya, tapi nak kowe dituntut, tapi nak salat mayit ana sunah, ana tuntunane Nabi, nak tahlil ora ana. Ya kowe kudu ngalah, pancen yo ngono tenan, sitok ana tuntunan itu. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati, kuwi jelas keliru. Wong salat mayit iku wonge ya wis mati. Ya kudu ndongakno napa? Mayit. Ya cuma ana sing protes, tapi iku ana contone, nek iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge ndongakno mayit. Mulane wonten desa separuh Muhammadiyah, separuh NU. Nate ngundang kula malam 7 dino. Jare sing duwe gawe, gak teko, Gus, wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ketujuh. Do teko kabeh mergo redaksine ku mendoakan. Jadi tak muni tahlil bid'ah, tapi nak mendoakan mayit. Ana nek sing ledake diredaksekno ngene. Seri sholat jenazah berbentuk doa. Ngono iku ya terus kaya ra bid'ah, mergo dianggap hukum turunan, napa? Turunan dari sholat apa? Jenazah. Tapi mergo nak 7 dino, 40 dino kan kayak tradisi Hindu, do dari mereka semacam-macam lah. Semurut tenanan bantau sing laris tahlile, kula kan yo ora laris tahlile, dadi ra semangat bela. Kula mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal. Itu halal. Itu disebut وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal, ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali من أول الأمر materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal, ya Arab nih. Padahal ayatnya وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal, kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong hulqum wadijen sesuai persyaratan dalam apa? Penyembelian itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab ini masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi dua, jadi ثالث ثلاثة, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mohon kalau balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Itu disebut لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب ono والمشركين. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina yaitu وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan nggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir. Ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik milik mereka. Paham ya? Jelas ya, jelas bedanya ya. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi gak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa? Makanya diperkenalkan Alhamdulillah fatiris samawati apa wal ardi. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan bala man aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i, karena komunis rata-rata berpaham apa sosialis, makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata, sama rasa dari kata syuyu', syuyu' itu podo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia nggak tahu no Yahudi, nah, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama, karena tidak ada Tuhan, nggak ada surga, nggak ada neraka, nggak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan, cara maling sungkan Yesus, cek ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafaral ladzina qalu innallaha tsalitsu tsalasa. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir, tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anut takdire Pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah itu carane Islam luwih naif. Luwih naif, luwih lucu. Jadi ono sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas ape itikaf nyembah berhala niku ono luwak iku nguyuh ning ndase. Nangis den. Ya Allah, ailahun yabulu ahli sa'laban. Masa Pangeranku trimo diuyuhi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener Pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diuyuhi luwak." Jadi carane Islam iku yo naif-naif, maksudnya iku ya mergo saking mau sing. Jadi ana sing gawe sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Terus aku masuk Islam, Mat, tapi Pangeranku sentek, Mat. Mergo gawe Pangeran iku roti, bareng lesu akhire dipangan. Ngono meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Barang anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah, ning tong sampah. Bu, lah dhisik iku ana sampah sing mahdzaful haid. Wong haid nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk, "Di pangeranku kula buak ning tong sampah." Dinteni ning dhuwur. Bareng gak iso tangi dhewe. "Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae." Terus anaknya ditakoki, "Kowe pangeranmu sapa?" Jare Muhammad. "Allah yang punya aras yang di langit sana." "Ya kandakno Muhammad, aku nganggo pangeran iku wae." Dadi karena Ya tadi, persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Wah, akhirnya ra Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad, orang Nasrani Nabi Isa, orang Yahudi Nabi Musa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angger jotos-jotosan itu perkara iku. Jare wong Yahudi, wah, Musa nabi paling keren. Gak ono nabi koyok Musa. Sing jare wong Islam, nabi paling keren Muhammad, gak ono nabi koyok Nabi Muhammad. Jotos-jotosan. Ini ketok bijakin Nabi bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kok jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? لا تفضلوني على موسى. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya ora apa-apa nek muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu tuh kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang bener kowe, Musa iku anak buahku, iku ora tahu. Ora ono ngono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad tuh rileks saja ketika di Madinah, orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya. Itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari ya ke-10 Asyura, Suro itu. Ya, ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. نحن أحق بموسى. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari apa? Asyura. Ya sudah, rileks saja Nabi. Jadi perdebatan di Medina ini sudah perdebatan klaim, perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas Pangeran apa iku ora paham. Wis beda waduh. Nah, قل يا أيها الكافرون itu turun di Mekah. Nah, yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan. Tes-tesan itu terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pintere iku kan klaim. Ngrungokno tenan, ben ki dadi pinter. Wis pokoke sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabane pokoke. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Qur'an. Jare wong Yahudi, Sra ono jenenge manusa kok diomongi Pangeran langsung. Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh gak nabi. Tapi dia ketrucut, nggak ada manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى. Jadi Kanjeng Nabi, aku ora nabi ora apa-apa, ora diomongi Pangeran langsung gak apa-apa. Tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi Pangeran. Nah, aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido mat, ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. Oh, gak ono wong diomongi Allah langsung. Sakjane wong Yahudi ngomong ngono tujuannya menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya ketrucut, siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dene nabi berarti didhawuhi Allah langsung. Akhirnya mereka batal. Terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi yo agamaku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi ku benar dalam membahasakan, awas ya. Nak keliru awas ya kan dosa. Agama paling tua itu Islam jare Nabi. Maknane Islam apa, Mat? Berserah diri kepada Allah dan iku aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad bahasakan aku anut Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Wah, wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran, Mat, anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah, dinyek Kanjeng Nabi, terus Jibril marah, kampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene, Soekarno pengikut Puan Maharani, kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapyak sing saiki iku Mbah Munawir pengikut Gus Najib, kira-kira gitu, kebalik gitu. Mbah Zubair pengikut Gus Ghofur gitu. Kan ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam, bapaknya bapak, pengikut Hasan anak saya, itu kan aneh. Akhirnya Pangeran gojlok. Gojloknya Pangeran karena ini orang Yahudi itu Pangeran oleh gojlok ke ilmiah. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan لم تحاجون في إبراهيم atau وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim, baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Ghofur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya wong Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Terus Kanjeng Nabi nerangno, kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda lah ya, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi, Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to ora? Wah, itu terus wong Yahudi wisen, wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah, sak debat iki secara ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Sing bangun iki sapa? Ya sing bangun ya rakyat dong, duwe rakyat. Tapi nak cara klaim kan jadi kampanye. Nak cara tahu sing bangun sapa? Pangeran, sing didonya Pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu wis ruwet. Angger klaim itu wis ruwet. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah, ngono kan gak fair. Nabi tetap أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi سيد الأنبياء والمرسلين, tapi dalam struktural kan ditakdir آخر الأنبياء secara generasi akhir. Tentu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe, pengikut. Makanya اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم. Ya, aku ya, oh ya على سيدنا إبراهيم lah. Tak baleni ping pindho nek kok repot. Nang Sayyidina wae masalah. Lan ana cah nom padha fanatike, sing sitok pidato rontok engkek. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadi ta'ala iku sifate Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah السلام عليكم ورحمة الله tanpa ta'ala wabarakatuh. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engke السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maknane ta'ala ya maha luhur ngono wae, biasane ya sah wae. Cuma ya engkek pancen-pancen wong kiai ini rata-rata ya ora muni ta'ala dek. Yang jelas engkek lah, yang jelas engkek. Engkek tapi rasa pancen ta'ala ku sifate. Sing kedua gak terima. Iku ana pidato model anyar ora ana sunah Rasul. Dibaleni napa السلام عليكم ورحمة الله tanpa ta'ala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu tok, ya Allah. Pangeran ya tenang ae, nak Pangeran santai wae nak Pangeran. Mergo cara Pangeran aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ora mbok sifati ya tetep ta'ala, ya sauni-unimu kono. Ya Pangeran tenang ae, ngapain kan? Pangeran Ramadorot disifati ra disifati ya tenang. Tenang wae. Kanjeng Nabi tau takok Pangeran, "Zat paling sabar jenengan." Tapi ya mat diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo لا يضروني gak masalah kanggo aku. Mulane Nabi Musa tau digojlok mbek Pangeran. Nabi Musa nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Mulane wong angger ngritisi wong ya akhirnya dikritisi. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anane tak lakoni bener iki wong-wong kecangkeman yang ngritik aku. Jawab Allah itu lucu, jawab Allah seneng. هذا شيء لم أصنعه لنفسي فكيف أصنعه بك. Iku sesuatu sing aku lho, aku iku wis Pangeran. Iku sing kritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing Pangeran kowe disalahno iku tenang, kowe trimo Nabi disalahno kok geger, tenang aja. Mulane ana kiai kok disalahno sumpek, makome cek ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasud. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae, pancen salah. Utawa kowe bener disalahno berarti salahno goblok. Mana wong goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinane mau telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno profesi, yen digaji untuk nyalahno ben iku mate Nabi golek rezeki ben ngono. Ngono wis ngasing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi saiki. Kok bela wong gak profesi saiki. Bela wong ora hak batil apa? Profesi saiki. Kayak dakwah barang saiki ya profesi. Lah wong bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok, "Ini berapa undangannya?" "Hanya satu." "Wah, ndak bisa, minimal 6." Iku dakwah apa profesi? Profesi, mergo diitung nak siji cek rugi, gak sumbut sampai tiket. Nak 6 mak. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Mulane cara kula mubalig saiki wajib zakat. Ngono uteke wis utek dagang. Dadi cara kula iku wajib zakat. Lho, kula biasa ngomong ini, ada mubalig yang soleh tanya ke saya, "Gus, jenengan guyon apa tenan?" "Ya tenan." "Ini nggih Gus, kula zakat." Tangan-tangan jenengan pun profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa? Berapa titik? Nak 6 ya. Oke. Mergo dihitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak sitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Nak dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sithik wis meneng ae, entuk akeh ya dienggo sedekah, pancen wis uteke wis إلى الله وفي الله. Iku gak usah mbok wajibno napa. Zakat nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Jadi zakat itu jelas profesi, napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku ya iku sing dikritik Nabi ya, apa? Soben في آخر الزمان كثير خطباؤه قليل فقهاؤه. Serasa dijerok-jerokno. Sementing do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik-polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis mulet kayak وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Polemiknya, tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما, masa kita sudah jadi debu, jadi gini bangkit lagi? Gak mungkin, Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang mana? Ya jelas ya. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang إذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Nah, Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak ke sana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong Khawarij, soleh ra karu-karuan tapi kepengen donya ideal, akhirnya jadi ekstremis. Jadi Nabi ngadepi empat musuh. Kafir ala Mekah, yuk kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Nah, mulane kula ora seneng di santri khusuk, bapak itu paling ora seneng di santri khusuk. Mbah Mun ora seneng. Mbah Mun parah sange ora senenge nak ndawuhi زاد خشوعا زاد جهلا, tambah khusuk tambah bintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan kok santri ini mlayu, gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh mlayu ya keben ra wajib, ditinggal ya ora apa-apa. Wong tarife ra wajib, nak ditinggal ora apa-apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku kula pondok Sarang ya anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani ngloro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso, kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho, kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib mencono. Di zaman Nabi ku santai lho, tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid, teng teras masjid. Ono sahabat nggawa pacul diliwati tok Nabi. Sampai pemuda-muda bilang, "Wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok ngaji." Jare Nabi jawab santai. "Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa, cung, terusno." Mergo, makanya saya itu gak pernah lah. Misalnya Ruhin ra ngaji, Mustafa nek tak takon ning ndi, kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku, ora ngarah. Innalillah tenan nek takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya. Sing ora ngaji ya di perhitungan, misalnya ono uzur, ya sudah. Sing elek maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak iku wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gawe hukume dhewe, napa gawe napa? Hukume dhewe. Ulama dhisik ku suwante. Ana ulama dipisoi wong malah ditakoki. "Kowe njuk dhuwit aku." "Lho, kula bar misoi jenengan njuk dhuwit." "Kowe iman mbek dawuhe Nabi nek wong misoi iku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapikan dikekno aku, tak upahi." Terusno oleh misoi. Nangis serius. "Wong kok apike kok jenengan?" "Ya ora, ya apik iman wae mbek dawuhe Nabi." Mestine kena dipisau wong mulane wangi tak ngono. Kena pengen dadi wali mus tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Mergo sak Bantul ngenyek kabeh. Wah, iku kan wingi kan kula ngomong nek ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di nyek. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing ngenyek. Jadi mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nak ikhlas iku wis wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan, dikritik wong sak Indonesia. Asal ngritik ora bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ora bener, akeh wong jumlah hoax mek sing bener akeh ndi? Akeh sing ora bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama, seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar, akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya aja yani, ya aja orani, karena mbok telak kadang bener, mbok bener no, kadang salah. Tapi nabi kafir Mekah mesti salah karena mereka nggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti yang masuk Islam kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule Pangeran itu ya ini luar. Pangeran gak keren blas. Ana sing Pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. "Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine piye?" Dadi carane nah wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibanding Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta. Terus akhirnya iman. Tak contoh, no, contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, kila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat nubuah. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib, Ini siapa?" Abu Thalib pas itu muni, "Anak saya." Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak angkat. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, "Kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?" Jawabnya Bukhairah detail. "Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu, di bapak kowe." Lu masalah yang boleh masalah alamat Nabi ora kabeh kecuali status dia yatim. Nah, iki anakmu ra sido dadi Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. "Ora, iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan, aku iki pamane." Terus diambungi Mbak Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro Nabi, "Nabi ku apa? Terus Pangeran iku piye? Kok apa? Kok mas apa kok perak?" Kuwajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah, paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali, semua tafsir setiap awal surat dikai judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud, jadi itu satu disiplin ilmu yang luar biasa. Nah, dan nak sing ora ngalim ya diwaca ini. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun. Nah, jare muridnya sing alim, "Wis ro, Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah, kan gak mungkin." Mulane aja geman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang pundi-pundi. Zakaria Al Ansori iku. Diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim ya terlambat deh. Maksudnya ya dhisik ya biasa. Alime ya cok rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim, sakniki jadi murid sampean niku mergo di murid itu ya mari ngalim, mergo ora jelas iku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ora paham piye. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustafa misalnya, nerangno Mustafa. Terus carane nerangno wong ora tau mikir ku piye misalnya. Kan muridnya kan ono jenis Ruhin, gak gelem mikir, pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustafa, menang kalah brengkel sik. Ono jenis pokoknya apa dawuhe Gus Baha, iki kan mukallid buta jadi. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai, malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik kok. Jadi programnya Kiai A, Kiai B, dianggap debat pilpres. Itu akhirnya kiai kan mikir, porsi ini, porsi ini. Sesuai aku mikir kaku hati terus ikhlas, nah gua tekno terserah Pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari pinter. Nah, Zakaria Al Ansori itu guru alim alamah, jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarahi Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar, anake watu. Hajar maknane watu. Dekne de murid bareng dekne alim, de murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Alime iku meh padha mbek dekne. Akhire dekne cerita mangkel. Ditakoki wong, "Limadza kunta Syekhul Islam?" Kowe nganti dadi Syekhul Islam resep apa? Masyhur jawab. Kula apal banyak kalimatnya. "Duqiqtu baina hajaraini." Aku digebek watu loro. Maksudnya sebuti, aku apa ngaji ku yo wedi tenan, ku guruku ku alim. Ape mulang yo wedi mergo muridku iku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi duqiqtu baina hajaraini. Jadi koyo kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi, akhirnya sinau sik. Mergo nak kon maca ben iso. Ape mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku misalnya. Tapi ora kena gue contoh terusane sing kedua. Ya, bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni, yakin ora tau. Wae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe gue iling-ilingan ben ketoke manusa, gue syarat lah, gue syarat. Gue syarat. Gue syarat dadi manusa no, gue syarat dadi. Ya dawuhe Zakaria Al Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu tuh kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah ngalami kemunduran, yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor ya yang baca muridnya. Kalau pondok kitab itu enggak. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong, dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di Sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca, bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi nggak beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Termasuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya. Karena saya masih pakai tradisi itu. Nah, kowe wani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK oh. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntinan sitok-sitok. Nak ra iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, lha nek setuju monggo dijajal. Wah, seru ya. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa'asna alayya khairan, dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar, dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti, kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di Sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak, hampir separuh. Karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, berada satu sekelas. Ya ono sing ra ngandel kadang takok, "Gus mau bodoni ta ora?" Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di Sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK nggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru, nggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al Asqalani, Dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dekne dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al Haitami, Ibnu Hajar nak baca tuh lebih fasih timbang dia. Akhirnya dia sih, macane kok luwih bener. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah, sembrono murid iki. Macane keren. Mulane takoki, kok jenengan kok pinter, aku digebek watu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia anggere mulang mau sinau sih. Nah, cara Mbah Mun nggih guyon ngono, ana kiai rapati pinter, mon. Bareng maca والتين lan wit alu. Wit alu ya. Mergo tulisane iku hamzah lam wawu. Muridnya ana sing pinter. Mbah, wit elo, Mbah. Lah iya, wit elo kena nggo alu, cung. Gurune iku gak mutolaah, jebule muridnya ana sing mutolaah. Ana meneh والباب lan walang. Mbah, kula riyen nate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Lah iya, walang sing ning lawang, cung. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono, ternyata muridnya itu lebih lebih alim. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mereka khawatir tragedi walang sing ning lawang. Dari dulu Mbah Zubair kalau muji Mbah Sahal Mahfud ya gitu. Mbah Zubair wali malime Kiai Sarang, abahnya Mbah Mun. Di murid rono wis alim, rupane Kiai Sahal sing dadi rek sama Mbah Sahal, Mbah misanan Mbah kula. Mbah Sahal ke situ wis alim. Ya, akhirnya ya gurune sinau. Mergo di murid alim. Jadi beja-bejane guru ya kula tangi turu mulang santai. Damai. Ora usah mbok takono kena apa. Tapi mboten, kula tetep sinau, kula tetep sinau. Ngregani lah napa? Ngregani. Ben ra ngalami peristiwa walang sing ning lawang. والجراد lan walang. Apa والجراد lan lawang, lan lawang. Mbah, kula gadah makna niku walang. Lah ya, cung, walang sing ning lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, dekne di pondok, akhirnya tetap ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ke omah. تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم. Mulane cara kula, Gus-gus iku kudu alim ora omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, "Gus, sampeyan anakmu aja pondok nggonku, bahaya." Wah, sembrono. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi gus-gus sing alim kudu mondok ben ana apa? Kontrol. Ben kiai ini ben mikir mana. Lho nggih, misalnya terus pondok wong alim ya mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kulo menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih, ya masih lah, masih. Saya kitab Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai, karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar, ya cucunya ngaji saya. Dan ya beliau yang baca, dan karena saya dulu yang baca, jadi memang gentenan seperti itu. Sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak Inggris conversation itu kan, muridnya yang disuruh meraktekkan, jadi yang ngajarin TOEFL tahu. Lah nek sing maca gurune kan gak roh iki piye. Lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, wulan ngarep dimulai. Wulan ngarep dimulai. Terus sing kena PHK rak 99, tapi kurang apik lah, gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca, tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca, tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Sepenting mau sampai والجراد lan lawang ya, lawang. Kalau di makna niku lawang. Pancen makna pigon. Kula sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. فمن mongko te sapane wong سرق nyolong sapa من البيضة ing anduk. Gurune wae kaget. Apa, cung, anduk? Coba. Jebule kon ndok. Tulisan pegon niku alif nun dal kaf kan anduk apa? Ndok. Ya ada والأرض lan bom. Mergo tulisan pegone ba wawu mim. Oh, Pocong kok bom bareng. Ya ini sampai kaget. Allah iku zat sing gawe langit والأرض lan gawe bom. Lho. Bangune Amrozi. Serepot. Mana pegon itu seru repot. Wes wes wes. Mulane kepen alim wae kados sinten Zakaria napa? Ansori. Jadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, de murid jenenge Ibnu Hajar Al Haitami. Lah ndekne kenangane aku ape ngaji ya sinau, ape mulang sinau. Mergo Ibnu Hajar Al Haitami cerdas pol. Dadi nek maca hadis gak tau salah. Gurune ku mikir, aku maca tau salah iki, murid ora tau salah iki piye. Akhirnya dia sinau meneh. Lah aku ora tau ngalami ngono ning kene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami ra apa-apa. Tapi kita ya ora gitu. Sanggup bae, tapi kalau husnudon, mungkin karena adab sampean jadi ya. Tak anggap wae mergo di akhlak napa? Di akhlak mun kula terusno. اذكروا نعمة فأنى تؤفكون وأنى تصرفون sebut ini. يا أيها الناس eling-eling manusa إن وعد الله sak temene janjine Allah. Jadi بالبعث kelawan anane kebangkitan وغيره lan liyane ba'ts iku حق hak. Ya seperti ini kan ahli kitab kan nggak mungkin dikandani ba'ats iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'ats iku hak. Sing menentang ba'ats itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'ats iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini itu kafir mana yang nggak percaya apa? Ba'ats iku kafir nopo? Mekah. يا أيها الناس eling-eling manusa إن وعد الله sak temene janjine Allah بالبعث kelawan anane ba'ats وغيره lan liyane ba'ats ku حق hak. فلا تغرن mongko aja geman nipu كم ing sira kabeh apa الحياة الدنيا penguripan dunya. عن الإيمان saking iman بذلك kelawan mengkono-mengkono ba'ats ku hak. ولا يغرن lan aja geman nipu tenan كم ing sira kabeh بالله kelawan Allah في حلمه. Ing dalam sifat welase Allah وإمهاله lan oleh ngekei wektu tempo Allah ngembarno itu. Allah sawangane kan ngembarno, kowe maksiat yo dibarno, kafir yo dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. ولا يغرن aja bakal nipu tenan كم ing sira kabeh بالله apa الغرور sapa wong sing akeh nipune utawa makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. إن الشيطان satemene setan لكم maring sira kabeh iku عدو musuh. Musuh besar kowe iku setan. فاتخذوه mongko ngalapo sira kabeh ing setan عدوا ing musuh. Nak musuh yang anggap musuh, musuh kok akrab. Aneh kowe. Kan kowe kan musuh setan, tapi setan mbok turuti kuwi wong aneh. بطاعة الله oleh nglawan setan carane بطاعة الله kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. ولا تطيعوا lan aja nurut sira ing setan. إنما يدعو mestine ajak-ajak sapa setan حزبه ing balane setan. أتباعه tegese pira-pira pengikut setan في الكفر ing dalam kekafiran ليكونوا supaya ana sapa atba' iku من أصحاب السعير saking wong-wong sing penghuni neraka. أي النار tegese neraka الشديدة kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kanca. Lah kowe gelem ya akhire melok. Wis gelem wis. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Angger ngaji Jalalain yo ora gelem. Paham wis. Piye-piye setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses ya, tapi ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku getun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bolak-balik cerita. Setan itu nggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah, karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia ini godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau, mesti فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah, jadi setan bi, kowe kafir yo terusno dhewe, aku ora melok-melok. إني أخاف الله رب العالمين. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah ya suwe-suwe sakake. Suwe-suwe sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa teng kitab-kitab. يا كليم الله موسى, aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya tak aturo pangeran. Diatur Pangeran, "Gusti, kawulane jenengan setan kepengin tobat." Jawab apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mbek Nabi Adam, saiki sujud saiki. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa marahin setan, "Wah, berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa?" Sujud ning kuburane Nabi Adam, mau ngamuk nah. أأسجد ميتا وقد لا أسجد حيا. Zaman urip ya ora gelem, malah mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandani, lah iya zaman urip ya aku ora gelem, kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhirnya ra sido nganti saiki, ora ono perkembangan ini. Jane sajane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani ora. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hizbun niku min ashabis sair. Alladzina tawangake kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa adabun disiksa sadidun kang banget. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut, berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina tawangake kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhi ladina adabun disiksa sadidun kang banget. Waladina tawangake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limuwafiqi setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limukhalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun sadid berarti muwafiqus setan, walladzina amanu wa amilus solihat berarti mukhalifus setan. Wa nazala lan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abu Jahal apa dawuh afaman zuyina lahu su amali fara'u hasana. Afaman ana ta te wong zuyina kang den paes-paesno lahu kedhe man apa su amalihi elek amaliman bitamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik no fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban, ya. Korban ketularan misalnya suntik alat yang nggak ikut seks lah. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obatnya. Itu kan aneh. Podo-podo mikir golek obat tak golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalalan digolek obat, obat penyembuh lara, obat penyabut. Podo-podo golek rumus ora atuk. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis, nganggep kiai ketua preman untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai koyo ketua preman. Preman itu ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yo ngono, anak buah salam templek jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Lah itu aneh. Jadi ngatas namakno pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lha iku sing paling repot. Lha iku kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi faraahu napa hasanah. Iku paling angel urip teng donya niku. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegitimasi. Wong paling susah, ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, nah ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuhe Bapak. Kowe ngembaro wong nakal ya disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, engko dianggap melegitimasi. Lah, seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farqnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Duwe ponakan pacaran dibarno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki, Gus, nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene meneng ae karena dene di teori nak dikandani tambah nemen. Lah, sing Pak Dene sing kurang iku tak kandani. Lah, di ponakan pacaran bubar. Oh, serata aku ponakan, Gus. Ponakan kiai kok ngalor ngidul goncengan lanang wedok. Tapi akibatnya natijahnya sama. Sing ekstrim yo ora kober didik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan nggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab yo gak didik, bahkan itu dianggap legitimasi. Lalu itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegitimasi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara, ya tentu dalam konteks itu ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram, tapi dekatnya kiai ini dianggap melegitimasi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur, berarti ganti kelamin ndak apa-apa. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem, akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegitimasi, yang satu berlebihan ekstrim sampai nggak bina. Tapi natijahnya sama, sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri, itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, misalnya pengaji kok wong sowan sih, enggak sing sowan ya siji, sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk, mlepuk tukang cerita, utawa sing melarat lapor melarate, kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah, di hajat ya sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar, wis luwih sugih timbang kiai ini donga ojo sugih, wong kiai ini dhewe ora. Luwih parah meneh, kiai ku ora ambisi dadi pejabat. Lho, tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati, wong kiai ini ora kepengin. Repote nak ra mandi jare dongane kiai. Ra mandi. Wis. Mana kula nu ora buka sowanan, mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji wis ngaji wae, ora usah mikir sowan kiai wis. Tapi ya saya ada anti ndak, maksudnya biasa wae, ngaji wis ngaji ora usah. Karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet. Sehingga nggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah, nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya tiga. Itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim. Tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponaan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu satu dua kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi dia nggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah gak aneh rencananya Allah gak maknanya orang ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculek, ditarik janggote, ono nakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israel. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Sajane Musa ku ya wis beling, cilik wis beling. Akhirnya bareng apa dihukum dari Asia, istrinya Firaun, cah cilik. Iku niate beda, ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah ya jenggote dicuabut, diculek. Suwe-suwe Firaun iku curiga. Lah, bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wowo. Sajane Nabi Musa sampe mlayu ning apel, mergo ya wis nalar asline. Milih apel den asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho, cah cilik ora roh bedane jenggot ambek iku, mulane akhirnya terus berarti nak pas jabuti jenggotemu ya ora jarak, mung wowo ya dicekel. Akhirnya tapi kadung kelek. Iku sing dadekno alsak, alsak ku pelat. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahirannya. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري وأشركه, libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني. Jadi وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Dan aku ya butuh jubir kan, kowe tak wacakno, tak bisiki, terus kowe sing mulang. Jubir. Bareng jubire ra padha, repot. Sehingga Nabi Harun itu ya bener satu periode, tapi nggak level sama Nabi siapa? Musa. Nah, yang sak periode dan level itu hanya dua, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode, alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy orangnya, happy ya, ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. ما لي أراك آمنا كأنك تأمن من مكر الله. Kowe kok ketok guya-guyu, ketok rileks, kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, ما لي أراك عابسا كأنك تقنط من رحمة الله. Lah, kowe men merengut kaya ora ana rahmate Pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Sayyid Abdul Al Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, "Kowe gurumu sapa?" "Ruhin, Mbah." Nak pas mulang tau nangis? "Mboten nate." "Lereni ngono iku. Kaya ora dosa ora tau nangis." Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tau. Nah, Abul Hasan Asy-Syadzili kira-kira gini madhabnya. Nah, takoki, "Cung, kowe ngaji sapa?" "Ngaji kalian Kiai Mustafa." "Tau guyu nak mulang?" "Mboten nate, nangis terus." "Lereni ngono iku. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah." Dadi cara madhab sinten? Abul Hasan apa? Asyadzili. Kowe milih ndi, guru sing di? Syadzili. Jadi ya itu kan cerminan madhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah, ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalah artikan melegitimasi. Tapi kudu juga jauhi orang dolim, jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan dengan menjauhi berarti tidak Nah, ini kan satu, ya sudah rasa. Wes paham toh ini? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lho iya toh kan, misalnya kita ponakan, kowe keceluk kiai, itu ponakan goncengan lanang wedok numpak sepeda motor, itu bingung. Lho, nak anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya, dekne ya di bapak ya, mbok kerengi ya bapak ora trimo. Mbok barno bapak di Pakde ora peduli, aja angel. Sana apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho, anak gampang toh. Misalnya anak Mustafa beling, Mustafa tuancang mbek jenggote bar wis pokoke. Gampang lah ya, Mas ya. Anak Ruhin beling, Ruhin wis, "Gusti, pancen bapake kula nggih semene," wis gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponakan. Ponakan kan nyagang, ora mbok bina iku jek waris, jek ponakan iku. Mesti termasuk calon ahli waris nak contoh asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung. Jawa kan yo aneh. Ponakan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misalnya mbok kandhani, lah ora ono bapake tapi.